Rahayu para sedherek kinasih ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Sugeng pinanggih kalian kula Octavianus Heri wonten ing panyuraosing Sabda Winedhar dinten Rebu 21 Oktober 2020 kanthi jejer kawiwitan kanthi pandonga. Wondene pangandikanipun Gusti ingkang badhe kita gegilut, kita pendet saking Injil Lukas 21 ayat 12b ingkang mekaten suraosipun. Padha nyenyewuna supaya aja nganti klebu ing panggoda. Tresna isa-isa karo ndedonga sajroning ati. Nyenyuwun Gusti Allah supaya paring sabar. Awit ing sak sisih dheweke pengin dolanan karo kanca-kancane. Nanging ing sisih liyane dheweke uga pengin ngentengake gaweane ibune. Srengenge sing maune padhang sumunar dumadakan bleret kaling-kalingan mega. Ora suwe kahanan dadi udan prahara lan bledhek sesamberan. Tresna mbayangake yen sida mangkat pit-pitan, dheweke mesti klebus. Neng sajrone ati, dheweke caos syukur marang Gusti Allah. Dene sanadyan merengut nandangi gawean isa-isahan, nanging dheweke bisa ning jero omah nalika udan deres lan bledhek sesambrat. Pancen boten gampil tetep sabar ngadepi kasunyataning gesang ingkang beda kalian pengangen-angen, langkung-langkung menawi kedah ngadepi bebaya. Gamaning menungso menika namung pangreng Allah ingkang dayani manungsa unggul saking bebaya lan uwal saking tumindak ingkang cengkah kalian kersaning Allah. Gusti Yesus piyambak ugi nate ngadepi kawontenan menika. Wonten patamanan Getsemane ing dalu ndungkap kacepeng, Gusti Yesus ndedonga nyuwun pitedaing Sang Rama. Malaikat ngetingal ing langit nyantosaken Gusti Yesus ingkang saweg ngestokaken dawuhipun Sang Rama labuh nyawa murih kawilujenganing jagat. Tiang boten saged kanthi otomatis sumarah lan tresna dhateng Gusti Allah. Kedah wonten proses ingkang dipun adepi. Sinasa awrat nanging kedah dipun lampahi supados saged kabangun dados pribadi ingkang tetep netepi dawuhing Allah. Proses menika kawiwitan saking bangun sesambetan ingkang rumaket kalian Gusti Allah, inggih menika lumantar pandonga. Nadyan ketingal sepele, nanging pandonga menika wigati, awit damel manungsa saged ngaturaken sedaya pangunek-unek ingkang saweg karaosaken dumateng Gusti Allah. Satemah pikantuk kekiatan lan panglipuran. Kawiwitan kanthi ndedonga, manungsa mbangun pakulinan rumaket lan bangun turut dumateng Gusti Allah, sumbering gesang, berkah lan pitulungan. Amin.